coba tanjake Mbak Eni Wulandari saya. Nggih Pak Igit, sinden nong sinden jujukan. Lah nggih. Sing tuwek-tuwek dhisik-dhisik engko ndak selak ngantuk. Kenek lamur malah nglothok kabeh kok. Mriki Mbak Eni. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Limbuk Yung Jangik. Nggih, menika sowan malih wonten lapangan Kabungan Kidul. Rambah sing kaping pira ya wis ora ngitung. Alah mboten ketung kula. Nggih, wis kaya jujukan dhewe. Kula mbiyen anggere isuk-isuk ngono karo anak bojoku ya isuk-isuk lari-lari ngubengi kene iki. Nggih, mbiyen karep ana kolam iwak anggerene iki karo nggo pakan iwak mangan iwak. Olahraga. Olahraga anggere isuk ning kene. Engko nek bengi dolane ning warung kopi TKD Pak Tukidi. Ngono ning Pak Tukidi karo Pak Jendro karo Mas Nur. Nggih. Jaman biyen swargine Pak Tris barang kuwi karo Mas Ian komplit wis kene kaya omahku dhewe. Kaya omahe dhewe. Nggih. Teng lapangan iki. Ana nek ngopine ning kono. Ya sok ning Cokro pojokan ngono kuwi. Nek sing ning Cokro ya anakku lanang awang ngono ning ngono kuwi. Mumpun gadah nggon dhewe-dhewe nggih. Nggo dhewe-dhewe mergo nek ngopi bareng karo Bapak Isin. Oh, isin. Kowe enggak. Isin mergo Kene iki bapake. kaya omahe dhewe. Lah iki umpamane tanahe Pak Igit dhewe ya mesti wis ditawak-tawakno. Lah iya. Untunge kok ya lapangan Lah ya, yo Mas. untunge kok lapangan iki. Nggih. Nggih. Paring panglipur Mbak Eni. Nggih. Menika Pak Sus menika nek jenengan dereng nayup menika dereng lega. Iya, ngaten. Syukur bage Pak Sus beso. Oh, Pak Sus yo makili Pak Pri no. Nggih. Niki mboten kata lumpen kunjuk Bu Nunuk Baratwati. Seneng aku. Oh, Bu Nunuk. Nggih. Eh. Nggih kanca, nggih guru, nggih. Wong tuaku wis tak anggap ibuku dhewe. Biyen iki lha kula mboten mantuk-mantuk teng daleme Bu Nunuk niku. Oh, nggih. Saben tanggapan mesti kula bablas ngoten niku nginep ngene. Bu Nunuk Baratwati. Nggih. Barat iki angin, Wati iki ayu. Ayu. Nek sijine ora wani negesi bingung aku. Nunuke to. Lah. Nunu iki Nunuk iki rezeki sing agung, rezeki sing gedhe. Rezeki kang aku. rezeki sing Benunuk nek benunuk kan gede to. Gede. nah kuwi sing marai seneng kuwi. Rezekine tenguk-tenguk akeh. Nggih. Dek sulah nuwun. Awet cantik. Awet cantik ya. Bu Nunuk biyen yo ayu awak anu piyayine yo langsing. Ora kaya awakmu ket lahir kok kaya ndok. Aku ndeme langsing lho Mas. Masa? Samu lho. Masa? Aku iki remuk ra ya mbok rusak sampean kuwi to. Alah yo ora aku yoga-yoga ki yo melu nganggo. Kaya kok melu nganggo. nabui Oh, Lho Mbak Eni iki sabone Rembang kuwi taun lawas lho Jo. Weh lah zaman Rembang duwe campur sari madu laras. Laras. Pak Sekda mbiyen Pak Wirat. Pak Wirat Nggih, latihane itu Pak Wirat. Nggih. Wah, kowe urung muncul jenenge Jolang urung ketok. Urung apa-apa lah. Weh. Ora iso mek rencek kae. Aja mbok kandhake. Sing urgen Pak Toha. Nggih, Pak Toharudin. Weh. Aku wis Sing ngendang Jaipong Mas Danang. Danang niki sing dipun ngendang Jaipong. Komposere aku. Alah kok komponene Pak Sigit. Komponen kompos. Ya komposer.
Makasih dalang-dalang muda Kabupaten Rembang ya hadir. Nduk Devi, dalang putri. Dalang putri. Mas Bagong ya hadir. Ki Kukuh. Ki Kukuh. Ote. Bayi Aju. Bayu Aji. Bayu Aji. Bayu Aji. Jenenge lagi mayang pisane jenenge Ki Kukuh Bayu Aji. Alah ya. Elok. Ditambahi mboten? Mboten bar mayang. Bar mayang ning gone Devi. Ayo, wah gayenge ra karuan. Wong urung gilirane kok arep mutung, arep mulih sik. Oh alah. Mula dalange sing arep di stop Pak Purwono. Bup. Gantian. Gantian. Kukuh nek suluk ya ora cetha. Piye kok ora cetha piye, Mas? Kuku sing dupot melun. Dadi dalang-dalang muda Rembang banyak. Banyak sekali. Dalang-dalang sing bocil-bocil ya akeh. Sak koncone jagat iki. Wow. Angger dina Minggu jo ning sambungan Sulang ki bayah kemruyek cah cilik-cilik rame ra karuan. Ngene iki aku ayem berarti generasi penerus iki akeh. Kari golek generasi penanggap. Sing apet nggih niku, sing angel menanggap niku. Nadyan wujud temung peksi gandrung majolang Mbak Eni. Nah, podang kuning ku ditayupke. Gandrung. Nggih, teke pasangan sing Nggih. hidup semati. Saiki mboten kok. Mboten pripun? Mboten sehidup semati. Lah piye? Jare mati dhewe. Ora. Awakmu nembang. Anyel aku. Ora, awakmu nembang sing apik engko nek swaramu apik tak elokno ketoprak jeruk. Ning kono ki ana lowongan sing dadi ula wis kesel. Lah terus aku mbok daftarno dadi ula. Ula. Ya ora pas no, Mas. Lah kudune Lah ula kok yo ndek. oh, jenenge ula kendang iki ngene iki. Tengahe bolong berarti ya, Cak. Ula kendang iki ngene iki. Ndek tengahe bolong. Ayo, Nadyan wujud temung peksi. Terus kamu anyar ya, Mas? Iki kok urung mbok penekne. Iki entuke nemok kok kono mah. Kok nemok? Senengane iki lho ya nek ana barang anyar ya mbok ngecek ode ngono kok. Lho, mergane iki mambu, sik mambu toko. Ngenyekmu lho. Lah iya to. Iki sing ning nggonmu wingi. Oh iya to. Ya apa sing keri di iki to? Iya. Kok gak ngawasi to, Mas? Wong kapur baruse ketemen ngene kok ya. Wingi mare butuhe tak coplok ngono ae ya, dadi aku gak ngawasi. Ayo klambi ya ora penting apa ndas ya ora. maksude. Ya sing penting rak ya iki wong jenenge cepet-cepetan kok Pak iki. Cepetan tanggapan. Nggone wong niku set Salin. jame terburu-buru. Geni kowe Jo sing nembang Jo, gandrung kaya ketoprak dadi nanggap wayang nanggap toprak. Nggih. Agawe ta lining Julang nek nembang kok apik ya Mbak Eni. Nggih kok sae sanget lho. Murmasa kuwi lambene sing dhuwur ranteng sing isor ngomong ubah-ubah. Agawe Nggih. kok kaya arep ngidu bareng ngono Jo. Mbok rasa ngidu ya Mas, wong panggung iki gak pareng ngidu. Iki kok nek aku ora tak bentuk ngono, untuku jablas dhewe. Oh nembang kok kaya arep ngidu lho. Aku ki menang untu ayo awakmu ki wong iki kelebihan dan kekurangan. Lah terus. Awakmu ki lambene apik, kurang bahan hidung. Oh iya ya. Dadi aku pesek. Pesek. Dadi kurang. Mulane kaya mau melani angger ana lagu ki irung bangir wek sapa Dik melani meneng ae. Kok Dik ora dirung. Iya, aku lah yo bingung kok ngono kuwi nembang kuwi yo. Sesuk digenti beng. Dadi aku pesek sampean rongos. Rongos. Ngoten nek ditepukno pas yo Mas yo. Pas ya. Iso plek ngono, ngenok. Ngenok. Iya kaya. Allah. Iya. Terus ke Mbak Eni. Halo. Mlaku alon-alon. Manis nang asam. Mesrane.
Sik mendek ana cah ceblok. Endi? Tuwek kok. Ayo, wong gede. Lah nek cah cilik ngono lha wong tuwa. Anu telepon mobil siapa? Siaga. Ah supire ora kenal kok ya. Oh iya. Awakmu nembang kok grumpiang. Kaget aku. Baleni. Mano. Halus manis nang Suaramu membawa bencana. Ya awakmu nembang iso gedabi kan. saking penake lirihmu. Dadi nek lumpuh kliwat. Ugi menika saking Pak Ketua RT 5 RW 5 Pak Yono dan warga perumahan Gra Kartini dan perumahan GUP Kabungan Kidul hadir. Sehat selalu Ki Dalang. Amin. Matur nuwun Pak Yono. Nah, iki wah nggih. Pak Purwoko juragane pangestu. Ya. Nyimak. Nggih. Oh ngono. Nggih, ndak bengi iki. Iki juragane pengajian Rapon. Ya. Rebo Kliwon. Nggih. Lanjut. Mas suwengkan kula Mbak Eni Uraijen dikancani karo Mbak Lila. Ini Lil. Suarane Mbak Eni meh persis suarane Bu Nunu. sampeyan ya seeling Mas. Saeling Kowe ya kenal karo Bu Nunu bareng lho. Nggih. Teng Kali Nanas nika, wah alah Bu Nunu nika ajeng teng kiwan bingung. Kok iso? Lah ajeng teng kamar mandi bingung wong teng desa lho, Pak. Pacane ki ning ngarep kiwane ning mburi waduh kono. Lah Mbak Eni ki metu kok kamar mandi kok kowe bingung dhewe napa kejo? Jare loro-loro ki apa ki? Nggih nun sewu Bu Eni. Apa? Bu Eni metu king kamar mandi nika kan ya nembe sakit. Terus anu nun sewu lho Pak Igit kok tak critakno ora ya. Ceritake. Iya. Awakmu kan pun diundang Mbak Eni niki lho bise sampun budal Mbak Eni ndanggake sik enteni sikilku kram ngoten ya ora barang tak ingeti tak kira si kram tenan to Pak Iki Lah jebule lah katoke rong diunjukno Sidane mbok unjukno to. ya ora kok katok dimbano jengkol kok ra ngene-ngene Tak kira nek mbok unjukno. kayak tak barke malah tak ponangan aku nu tak gaweke gunting kok ngisor grek. aku ora Napa nek dadi gunting? Katoke. iki lho sing mare nyerimpet tak idaki sisan terucul Ayo Lil, kene Lil. Ya ana sing enom, ana sing tuwa aja penimbang aja men balance. Upama padha legane lho, upama kowe milih Mbak Eni apa milih Mbak Lila? Nek umpama kula kenane milih nggih ya milih sing ngeten iki to Pak. Oh Lila. Nggih, isih apik jos. Ayu Gayamu. nyapa. Milih sing enom. Ya tetep apa-apa kan milih sing enom. Mas, Dilungkas ndere sampean wis. nek milih aku berarti engko aku tumbaske gelang, tumbaske kalung, ali-ali. Aku pengen tumpakane minimal alpat lah, Mas. Aja kumatir, aja meneh kok tumpakmu alpat. Heeh. Aku wae mbok tumpaki oleh ngono. Moh elik. Yo lho. Oh, Apa nek numpak iki terus kan nganggo rai? Lah nganggo apa? Apa iku? Geger Pak Git. Oh, ati. Gereng ngene. Lah piye aku diluk ngene Nek aku rasa neko-neko, Mas. apa nih? Cukup premason karo duit dik. Lah kok iso ngono? Engko aku tanggo kerokan wis glegek aku wis nyaman. Ayo kok prasmanane ning Pak Bringos ya ora. Gendi Lila sing nembang, Lil. Oh iya kene. Nanano. Golek isi podang jenah
Salam King Pak Rektor UNES Lil. Engko kirime foto ya fotomu. Wow. Salam hormat kula kagem Pak Martono. Pak Martono. Ini Mbak Lila SPD. Matur nuwun kula mboten di DO. Oh, nggih. Gini simak Pak Waris Sugiono Surabaya. Ape balik kepengin di DO. Moh. Saiki Pak anu titelmu SPD. Bose yo MPD, Mas. Lah iya. Nek Eni ki Eni Aku Wulandari. SAG. Apa kuwi? SAG. Sak. Sarjana agama. Mboten. Lah apa? Sarjana alam gaib. Iya wong ancen iki wis tukang nyumet tok. Lulus bakal. perdukunan nggih, Bu. Iya. Lah aku arep ndukun nyantet dolan. Oh, Aku mbok sandet ki ra mempan. kok ngono? Akene wis duwe dhewe kok. Duwe rasa. Mempan ndek nganane lara meh mati. Lah iya to. Sing numpak mobil siapa barang niku? Iya. Ora kae asline gak lara. Malah supire sing tak kokon linggih awor kok. Dadi niki tenanan niki cerita tenanan. Mas Julang nek ceritane masuk angin. Digawa ning puskesmas sulang ngono. Terus dirujuk. ya tak ketik piye carane supaya lucu. Nganu Bu niki pripun carane supaya Julang numpak ambulan tekan RSUD Rembang. Aku Dadi ngono. niku jenengan sing anu to. Malah dalang dibalik. Dalange deknen. Wong ora lapo-lapo lho. Iya. Gek impuse kon beli. Ora mbok uyup, Om, dendang tek. Apa impuse malah kok galon kok lho. Dadi numpak ambulan iki ngutut ke nguri dekne iki ora turu. Dadi mung lungguh kaya numpak angkutan ngono kae. Rasane kok kaya jurusan Sulang Sumber. Kaya lara kaya ra wangun. Supire takon, "Anu sirine unekke Mas, sirine unekke Mas." Ngono kuwi akeh sing tilik, Mas. Hah? Akeh sing tilik. Tak kandhani sing tilik ku akeh cuma kancaku siji. Sapa? Ya nun sewu lho ya. Heeh. Ana kancaku sing tilik malah nggawani parsel-parselku ya ana. Ono wong kaya ngono ku, Mas. Kudune rak gawakno. Gawak napa lho cahe. Malah sing gawani. Ya, joke lara mosok ape mangan buah semene kae. Wong gawa aku ngono. Malah digawani deknen kabeh. Dadi paling lucu ya numpak ambulan posisi ora turu. Dekne iki lungguh biasa ngono iki karo nyekeli infus ngene iki. Tekan perapatan Bang Jo Galonan, mandek nek abang ya abang lho supire tak kedhek. Lagi iki lho ambulan kok mandek ning Bang Jo. Ha iku nek umpamane darurat tenan apa terus wonge ra sek. Ondek puno kerasan ning rumah sakit kok Mbak Eni. Nggih to. Wayahe mari kon mulih ora gelem mulih-mulih. Kayak ngopo to aja ora gelem mulih-mulih? Penak lho Pak Igit. Penak piye? Wayah maem diteri. Wayah pipis kae dikancani. Ditatur ngono. Ditatur. Tangga-tangga tilik pirang-pirang truk kok kali ombo. Walah wong siji kae ana sing 50, ana sing 70 ngono kae. Jadi sampai malah batin yo. Aku lara 11 dina iku lho wong entuk gapura kowe ta. Lah ape neh piye? Neh piye? Gapura iku hasil ke rumah sakit kuwi. Iya, wong nyarutang barang kok tanggunan nyarutang ya wong do tilik iku. Kowe ya kudu matur nuwun karo aku tak eguhke carane. Aku ya ora matur nuwun mong kono dhewe ya njaluk 10% kok. Oh, nek ngono larane ae, Mas. Ora sah. Ayo bodho gawe lara apa? Oh Pak Sigit ya anggere aku lara mesti wis WA. Mau wong pira Ju? Tiliki entuk pira? Mrene ngono kowe. Mesti takone kok ya. Malah dikaryakno. Aku suwe-suwe kok dikon lara terus ae. Nano, ayo Lil. Ibu bunga hengat tiku Nano. nyanding bisa dadi tombo Tayub sing besa Pak Sus. Wah. Monggo lho Pak Sus. Nyun Pak Sus. Nggih tombo saya Pak Sus. Nggih. Nggih. Dadi nek jenengan Tesih lenggah mboten iki mau? Tesih. Nek bar tindakan terus Oh, pun tindak. Oh, pun tindak kok. alah mau kok yo. Ngono kuwi anan kene ya. Kok ora dicekeli sik ngono mangke. Nggih. Lah napa sanese enten anu kersa beksa? Pak Lurah nek menawa ya, Mbak. Pak Lurah senengane
Ngaji dene ora iso joget. Oh alah. Pak Kasmani we. Aja kae malah jogete kaya ngunduh kara. Nggih. Kok ngunduh karo piye lho? Lagune Tali Tresna Mbak ini nggih sing suwe ra metu. Oh ngaten. Tali Tresna kanggo naleni katresnane Piyayi Kabungan Kidul supaya tresna titresnanan nilai persatuane, nilai kegotong royongane saya rumaket. Iki laguku tahun 2012 Mas Jolang. Oh tahun 2012. Nggih. Zaman booming-boominge apik kiamat nih kok nggih Pak Igit. Iya. 2012 tanggal 12 jam 12 kiamat kono kok malah ngarang lagu. Iku mbok. Nontokke kiamat karo sing kaya sing gawe urip wae. Lah dene gabut tok. Gabut tapi kiamat nggih lagu sik. Spesial kagem Bu Nunu. Oh nggih, Tali Tresna Made in Tawangsari Rembang. Yo. Buka saking Bunang Mas Sigit. Yo. Kijing miring. Mbak En kijing miring bayem lemu Ayem yen wis ketemu ayo Mas kijing miring Mas kijing miring sendok iru-iran yen ra ketok dadi pikiran Mas dari mana Mas datangnya lintah dari sana turun ke
Sak kijing miring kok ngoreke panggung lho Mbak Eni. Anane urek kok Mbak Eni untung kok kembenan. Lah piye? Ora kembenan mumbul wer. Wer. Ber piye lho, Mas? Teko dhuwur. Wah, ditunggoni Mbak Manohara bareng ya. Kuwi lah artis Rembang. Artisnya Rembang. Manohara angger main sinetron. Wah, Judule apa? anu Azab Ilahi. Dapukane. Dapukane nika anu sing dipikul-pikul ngoten niku. Sembah nun menika Pak Sis, jeruk nggih rawuh sesepuh CFC, sembah nuwun. Gendi sing saka Blitar Mbak Yosi Jo. Oke, siap. Blitar Jawa Timur. Oh. Kuwi mbiyen artise Monata, ngono. Mosok nggih ta Pak iki? Weh, bareng anu terus ketoke kok terus duwe pikiran nek penyanyi iki saya tuwa mesti ora payu terus latihan nyinden. Oh. Mergo penyanyi nek umur 35 ngono iki wis ketuan Jo. Oh nggih to. Mergo akeh sing las-lasan, kur-kuran. Oke. Nek dadi sinden ambak umure 150 nek isih iso melek karo nyuwara isih payu. Ngopo sinden niku sepuh nek apa meneh pas usum sedekah bumi ngeten iki sinden angger sing penting lingguh. Masih umur 250 ya kanggo. Ya diaturi jumeneng. Blitar kutha cilik kang kawentar. Adipane kuning kelon sing ayomi. Blitar jaman Jepang tegempar. Batabrong sing dipimpin Supriyadi. Blitar penangun desa Noto. Majapahit ana candi penataran. Blitar penelayan Bengkana. Proklamasi presiden yang sepisan. Dalu Mbak Yosi. Lajeng dalu pucange Bali Mbok Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng pinanggihan malih kalian cakraning ratnya Indonesia. Nggih. Ojo nek mau kan karo Mbak Eni karo Lila. Nggih. Saiki tak diapuki karo Mbak Yosi. Wah, kena jenenge wong. Mas Jolang. Ya, Mbak Sampai Eni. mesti cocok, yakin, sumpah, dolikin, pasti Are. cocok denganku. Karena kalau Napa sama boleh? Mbak Eni kan ketuaan, sama Lila. Lila itu kenomen. Jadi sama Lah. aku pas kemampu enak, tinggi rujak yo enak, tinggi Lah, ora. Wis. Kok ora-ora piye? Wong model ngene wah Eni wau kalem, Lila kalem. Lho iki kok ngentekno. Waduh. Suarane piye? Alah. Cocok. Kamu sama aku pasti akan berjodoh. Iya kan? Aku Jenenge wong rek. cantiknya Indonesia, eksotisnya Umpamane Nusantara, sik. seksinya benua Asia. Pasti cocok denganmu. Wis. Aku nek kon milih Manohara lho. Lah kok iso? Kene kadung dodolan. Ayo jangan lupa ditep-tep ya. Live TikTok. Kowe nek dadi Yosi, wah tanggamu penasaran kowe dadi bojone Yosi. Andani kok. Mesti kula dilarang gawe omah awak omahe wong. Kok iso? Mesti didewekno kono. Omah sing ado bojomu ngono. Cerewete. Ceriwise ra karuan ngono. Engko anggere ana wong liwat ya dipadu, ana wong ora liwat ya dipadu. Model ngene iki serba salah Pak iki. Nyambut gawe. Kowe lak mati ngenes dadi bojone Yosi. Walah nasibku ya sidane kaya kerupuk ya. Padahal enak loh. Kok iso kaya kerupuk? Lah iya alum cilik terus bongkol. Sakene. Tapi bojo ngene iki ya Kak mau ya sudah. wis ora. Romasamu terus aku mau dengan dirimu. Jelas nggak mungkin. Aku lebih dari kayangan. Masa aku dapat garangan? Ya nggak mungkin lah. Ora percaya. Garangan iki ya ana sing entuk widodari. Masa? Delok ning gone cerita-cerita ngono. Siapa? Garangan dinikahi oleh bidadari kayangan ki ana. Ande-ande lumut. Oh. Ada lumutan. Ora percaya. Ya garangan iki. Ya wis nek karo Mbak Yosi ora kita karo Mbak Ima. Kene Mbak, kene Mbak. Ah iki lho Pak Igit, aku seneng model ini ya. Kene Mbak. Panas mlaku orang gawa payung
budale diseret dramaane pentung Surabaya geger dalu Mbak Ima. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbuk Yung Canggih. Lho, halo. Wanita idaman, idaman. Nggih. Wanita idaman ngene iki alus. Umpamane kok ngedusi wong mati lah ya ora cuwil kabeh model ngene. Ngedusi kok iso cuwil kok metet men awake. Nek model ngene kan alus apa gedak ngene iki nek kon ngedusi wong mati apa ora melek neh wong. Ya biar hidup lah. Wanita itu punya keistimewaan beda-beda. Oh ngono nggih, Jo. Nek ngeten iki trengginas, nek ngeten iki luwes gandes. Heeh, ya sih dijak kuwi nek ana omah kobongan, Nah, nggih. ngrampungi gawe. Gawe. Ana omah kobong sor-sor omahe slamet. Selamat. Lah nek iki lho kabang. Sedeng dadi Ayo awu dikebyur ya, Mas. Majur. Zur omentek. Mbak Ima Nggih. saking dalem jam pinten wau? Jam 7:30, Mas. Dandan saking dalem. Saking griya, nggih. Aku gak ketekan. Gak. Loh kok gak? Ya ditakoni ben adil. Mbak Yosi wau saking dalem jam pinten? Sudah dari kemarin aku di sini. Oh alah, di Hotel Antika. Ya, Osiden Nginep adoh ki aku. ya nginepe ning hotel. Iyalah. Ning Novotel. Oke. Iki kepala satpame Mas Ian BKC iki nyimak streaming saka Wow. Jogo Novotel. Ya, nggih. Dandan teng mriku napa wonten wingking? Enggak di sini. Wingi kelir. Kaya ketoprak ae dandane ning emperan omah. Yo sekali-sekali ngono sih. Angga iki gumun tak jak delok ketoprak bakti kuncoro ndek ngene kali ompo. Nggih ta? Lho, duandane kok do ning emper omah. Omah kono omah kene. Api-api enggak? Andane ya. Andane. Api-api. Rasan gue neng kene. Aja mulih sesuk ndelok ketoprak neh ya. Wah, gerus embane wayahe salin ngetut sarong. Wah, Ana lho sarong iki bolong diketut malah pas iki ana. Kok bisa? Ora percaya, karo nek suwek dadi diketuti malah pas. Pas apa? Ya pas bolong. Request lagu terbanyak ya kuwi Denok. Wih. Awas kowe kok ora goyang, Mak. Iki sing ngendang kepeng lho iki. Idola kita sepanjang masa lho iki. Tenan. Nggo Heman iki ora joget iki. Heman. Piye jogete? Iki uga di Pak Nanang. Weh, Pak Nanang nggih hadir nggih. Kowe request bajing loncat. Ayo, Mas Irwan Jakarta. Nggih, Mas Irwan saking Jakarta nggih nyimak selalu saking Kementerian Dikbud. Oh iya, Tanggal 14 upama ora isi no awake dhewe kelencer Jakarta iki gandeng wis isi. Ya. Nggih, trail tanggal niku pun full Pak Cik. Nggih. Kok Kemendikbud. Aja kuwatir tanggal 20 ning halaman Mahkamah Agung. Weh, 21 Ding, 21. Ning halaman Mahkamah Agung. Weh, sing nanggap Pak Jeksa, Pak Kapolri, Pak Hakim. Ayo, Julang arep tak nganu kok apa? Arep sidang. Kula izin. Kok izin? Nah, sing nanggap iku engko rak ya konangan neh aku engko. Nggih. Oh iya ya alhamdulillah dengan kenal Pak Hakim Agung barang Julang tak kon nyidang. Apa kok sidangan ya? Benere ning kono gawedi wayangane pisan. Kula ora digawe banner lah malah cepet kecekel. Tulisane Ki Sidik Arianto dalam kurung Rembang. Ngisore terus BKK. Sponsor apa teren nageh nih kata Pak? Nageh. Nageh. Lagune Denok. Ya. Goyang lho Mas, sing kompak. Ayo coba kaya ngopo. Denok ada Mbak Yosi, ada Mbak Imratulima. Yo.
bersama Cakraningrat. Inilah artis-artisnya. Ada Imro'atul Ima Firdaus dan Yosidian Prati. Spesial untuk teman-teman Cakraningrat fans untuk semua. Terima kasih. Aduh. Wah, Mbak Ima goyange malah pundake. Pundake. Saking Pak Seno warga Perumgeria Utama, Permai, Kabungan Kidul. Wah, nggih. Kuwi nyundel lagu nggih sembah Napa nuwun. nika Pak Ikit? Kathah sanget punika lagune. Oh nggih. Niki wonten nobar saking Ngayuk Jakarta. Salam kagem Ketua CFC Pak Kasmani. Wo ngono. Nggih. Sembah nuwun Pak Ngaidi. Oke nggih. Komplit sing do nyimak Sigi channel ya. Coba aja iki ana Mbak Putri, ana Mbak Melani. Nggih, kandhake. Nggih. Bertiga sisan karo Lila no. Wah, iya bertiga yo Lila. Payu terus ayo Lila. Latihan kendel kaya Mbak Yosi nggih. Latihan edan wis mak nek iku mak. Wis jarene ngerti Latihan ketara. kendel kaya Mbak Yosi. Wis makne nggo sungkan mider ngono ae. Tes. Ya. Niku Mbak Melani dalemipun saking pundi, Mbak? Rembange pundi, Mbak? Rembang Kaliori, Pak. Kaliori ini ndi? Pendem mriki mawon. Pendem iki Gunung Sari. Nggih. Oh, liwate lapangan jeruk. Nggih, sing enten bakul kiri. Oh, lah. Kowe muni Kaliori sebule pendem Gunung Sari ngono kuwi. Denane bar tak obong, Mas. Nek Mbak Lila saking Loh Gedhe. Pol Omahmu ki angel kabeh kok, Lil. Kok Rembang Kota yo adoh, Pati yo adoh, Lah, nggih. Bluro yo adoh. Duga, Pak. Alung didol ae. Makane kurang arang dolan. Pindah Rembang Kota. Kene perumnas kono angsuran. Pangestunipun. Nggih, apa cedak omahe Jolang kono. Aku kuwi anding pom isih ana sak kamar kuwi. Ya. Tempat meriksa angin iki isih Aku kosong. seneng kok saiki di tangga Jolang ya aku seneng. Kula sing ora seneng. Ujur tak apusi kok ya manut ae. Aku wis susah aku. Lho kan jenengan tangga yang bermanfaat. Bermanfaat apa? Aku urung ana Pak Sigit kae terkaya nomor 1. Saiki ana Pak Sigit dadi nomor 2. Oh, dimanfaatkan ngono ya. Kok nek ana tamu mesti Jul
ana degan ngono lah. Aku ape ra tak tukokno piye gek santek saiki ra tau wis. Aku ngerti. Masa ora tau dijoli kok sithik-sithik. Ora saiki angger-angger jul ana degan ngono aku ngapunten Pak Igit tak bales jam 5 sore. Tangi kula. Asuhan. Omahe dekne julangi seneng nandur-nandur Mbak Lila. Ngoten. Ana ketepeng kencana apik ngono pinggir-pinggir pager. Nggih. Tak hapusi jowet iki nek mau mbareke terus iso ngrusak pagermu. Lah nggih no Pak Sigit. Iya. Lah pripun? Ya kudu dibedol. Nggih Pak Sigit nang pendet ngono. Ngoten niku nggih percaya. Percaya. Aku iki goblok kok lho. Ana wit randu sing godhonge putih iki ra larang to. Lho iku aku diwedi-wedeni ya wedi tenan kok. Iki gone gendruwo. Iki gone gendruwo ra ilok iki ning ngarep omah ya tak kongkon jukuk. Bareng dikoni ngomahe ndeke ya tetep to. Ning ngarep omah piye. Wis Lha iki dibodoni bolak-balik ya terus. saiki aku wis angger dhewean ngono-ngono kuwi ora tak bales. Wis ora mati percaya, Dak. Ora percaya. Pak Sigit saya tak wedeni genten. Piye? Sampeyan angger mara pasar Sulang gak ilok lho Pak nek mboten tumbas-tumbas ngono. Ngono kuwi tetep gak tuku-tuku. Lah kono pinter bodoni ra percaya kok. Halo iya. Wite dekne entek tak pindah ning nggonku. Wes. Nggih matur nuwun ya, Ja. Nggih Pak Igit kula yang baik hati. Aku suwe-suwe omahku wis ora ana tandurane belas. Kok nek sing ketok wowoan ya kon jukuk. Ya tuku tanduran atom. Alasanku ya iki iso oyote iso ngrusak pager guru ngono tok ayam dalan. Lho ngono dileh ning gone Pak Sigit ya diwarna pager kok. Lho ngene. Ning ra dade ha. Ya ora dade. Lah iya. Goblokku kok mbuh aku. Lagune kesayangan ngene kok. Kesayangane Pak Kades, Pak Marjuni lawan wargane. Kesayangane Pak Pri lawan wargane. Monggo Pak Lurah nek badhe nderek nembang kesayangan. Nggih. Pak Pri iki anyar-anyare tumbas Jimny sing hitam ki, Jo. Monggo Pak Sigit dicobi ya ngono. Oh alah. Lah aku tas tak coba terus marake pengen wah jan Pak Pri marai. Pak Pri terai, Pak Pri tumbas Jimmy jenengan pengen Jimmy kula tuku Perosa. Ya bener kembar to Mbak. Benunuke iki kembar. Coba kayak apa kesayangan ada Mbak Putri, ada Mbak Melani dan Mbak Lila karya Mas Bagong Darmono. Dados.
Kene Jo. Aduh. Kita kok wayem ngono ya. Nggih to Pak Igit. Nih nyuwun pirsa Pak Lurah badhe